Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau karihal musyrikun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratul kiram, para alim ulama, para kiai yang saya hormati dan saya banggakan, Bapak Kepala Dinas Perpustakaan dan Kearsipan, Bapak Ridho Prasetyo SSTP MAP beserta Ibu. Yang saya hormati Bapak Sekretaris Dinas Perpustakaan dan Kearsipan beserta Ibu, Bapak Ibu Kepala Bidang, dan tentunya semua karyawan, karyawati, dharma wanita yang saya banggakan, teman-teman Al-Banjari dari Pagerwojo, saya gak protes ya, Pagerwojo ya. Hadirin undangan yang dimuliakan oleh Allah. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmah dan hidayah, sehingga pada pagi hari ini kita semua masih diberikan satu hidayah dan inayah serta maunah pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga bisa hadir dan berkumpul di musholah Al-Istiqomah dalam keadaan sehat walafiat. Harapan semoga kehadiran kita semua ini senantiasa membawa barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Salawat salam semoga tercurahkan kepada beliau baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin yang saya muliakan, tentunya sekilas tadi sudah diperkenalkan oleh Pak Kadin, ono sing eling karo penceramai, ono sing ngomong sedati, ya berarti tahu dadi sekca siksaane camat. Oke. Kalau saya memaknai tidak, sekcam itu bukan siksaan camat. Kalau sekcam itu sekedar cari makan. Nah, ini. Alhamdulillah, mohon maaf sebelumnya, sebenarnya saya tadi itu mau pakai celana. Bener. Nek gawe sarung ini ketokane koyo santri. Ya. Iya. Ya emak iki. Kang kita Madura iki. Padha iki Madura. Oke. Oke. Maunya pakai celana karena celana yang saya pakai sekarang waktu saya dinas itu enggak ada yang apa ya, enggak ada yang bagus gitu, lodok kabeh. As yang ini ki wong pensiun. Begini Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati, Kita sekarang dalam rangka memperingati hari lahirnya beliau baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa kita peringati di hari lahirnya, bukan di hari kematiannya? Beda kan? Kalau Nabi diperingati di hari lahirnya, kalau kita diperingati waktu matinya. Berbalik. Karena Nabi, terus terang hadirin, Nabi Muhammad ini adalah Nabi yang paling bersih hatinya, paling bagus akhlaknya, dan diampuni dosa-dosanya nanti waktu di akhirat. Ngaji nggih didik ae. Aku waktu zaman dadi camat gak wani ngomong ini. Saiki los wis saiki. Los. Los. Wis gak rewel, wis los tok. Kemarin saya ngaji di Segoro Tambak itu. Jam pertama, jam 9, jam 10:30 di pondok Darul Falak. Teko ya ono sing ngomong, "Kok ya ini kok preman rek." Aja ndelok potongan lah rek, sing penting jahitan lho ya. Mau potongane apik tapi sik tombok sik ono ngene iki ngono lho. Iya, aja didelok potongan, ayo ndelok jahitan. Aja ndelok biyen, ndelok saiki ae. Nek biyen padha. Iya. Oke, mulakno aku kok serban kok bukan berarti aku wong alim duduk kanggo ngisapi brengos. Waduh ya, ngaji sing enak wong pensiun iki kantine apa ya? Iya, pensiun kuwagak sampean. Aja pensiun remek ngono. Pensiun ning ngene. Sing kendel. Iki rahmate Gusti Allah. Wong nek dikasih sayangi Allah, insyaallah sehat. Wong mlebu swarga iku duduk krana kok sembayange tok. Kok amale tok duduk krana rahmate Allah, kasih sayange Allah. Nek gak dikek kasih sayange Allah, gak mungkin menungso iso mlebu swargane Allah Subhanahu wa taala. Sebabe nek menungso iku nek wis dipasang setan, waduh karu-karuan. Wa may ya'su an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Enak ya? Iya enak sawangane. Nek delok potongan gejekan. Iya sampe ngaji ono ngene jawanan teko gak direken kiai aku. Padahal kok serban padahal. Tak duduno aku lho ustaz karep lak ngono. Teko kan sing nyopo blas. Mbok akhire wah ini aku gregeten aku. Ada sing ngiringanku ngaji walimane jam 09.00 durung dimulai gremeng. Jelas gremeng. Sing diomong kerik. Wah ini iki kiai gak disusul nyanyi, padahal kuwi wonten nisore. Sesuk ono nisore kuwi. Iringan nyenggol kula. Cak, ya ini gurung teko lho. Ya. Lah iki sapa ngene aku. Iki temenan iki. Tak eling-eling sampe saiki. Saya napa kula budal kanca kula jemput, kula teko gak ana sing kenal. Miring wis awak wis. Jarine base menang angel wis angel ya. Nggih. Nggih. Bareng ngoten begitu sing jemput teko, nggih Kyai, empun pun nduki. Ngono iku montore pun enten kok dikuwoli jelek. Lah iki lho ya wis. Akhire sing niki wau sing ngomong kula yai niku teko. Tak pengkeri ndukur. Ya apa, Bro? Ngomongnya itu, Mas, ngapunten ya njuk sepuro. Punten ya gak sepuro-sepuroan ngene. Sopor wae potongane ngono. Tak pikir malah sopir truk. Hadirin yang saya hormati, tentunya kita ilustrasi dulu lah tentang kejujuran kita, integritas. Waduh, ini ngomong dinas integritas ya ngono. Pokoke koyo pinter padahal gak pinter lho hasilnya nggih. Koyo wis kapan-kapan roh ngono wis kula nggih. Lakno sampeyan aja kuwatir, nasib padha karone kok. Padha karone Allah, senden Gusti Allah. Wis tawakal ae wis. Wis ono ae rezeki. Ini ada satu ketika Nabi Isa ini ada orang ingin berteman. Nabi Isa alaihi salam. Ada orang ingin berteman. Wahai Isa, saya ingin berteman dengan kalian. Napa jawab Nabi Isa? Silakan kalian berteman dengan saya, tapi satu saya titip. Kejujuran. Hendaknya kalian jujur kalau mendampingi saya. Alhamdulillah. Bagaimana? Sanggup? Sanggup. Hati konco, berangkat. Berangkatnya ini terus terang. Yang namanya Nabi Isa ini jalan terus diikuti oleh temannya ini. Di tengah perjalanan ada roti tiga. Kalau tak pangan blas memang. Ada roti tiga. Satu untuk Nabi Isa, satunya untuk temannya, satu nanti barangkali kita lapar. Satu ketika dadak apa Nabi Isa ini ingin buang hajat, buang air kecil. Buang air kecil, setelah buang air kecil, roti yang sudah dimakan tadi kan tinggal satu. Ditanya, mana roti yang satu tadi? Buat bekal nanti kalau kita lapar di tengah perjalanan. Padahal mau dipangan kali sing kepingin dadi koncone Nabi Isa ini ngomong, nggak tahu saya. Masya Allah. Padahal pertama sudah disampaikan kejujuran hendaknya lah kalian pegang. Oh ya, kalau sudah tidak tahu, mari kita berjalan. Jalan terus Nabi Isa. Ketemu rusa. Rusa itu binatang. Panggil itu rusa. Itu panggil, potong. Dipotong, dimakan berdua. Enak. Lah, ini dengan izin Allah, rusa yang sudah dimakan berdua ini dihidupkan lagi oleh Nabi Isa. Karena Nabi Isa punya mukjizat bisa menghidupkan nyawa. Biiznillah, dengan izinnya Allah. Wis enak ngene, enak dongeng enak. Sing gak ro, nek sing ro sampean wah biasa, kan gak ro sampean. Ah yakin lu gak ro sampean. Nek gak wis pensiun. Soale moco iki, pokok Senin, Kemis pun ndak bisa keluar saya dari musala, AC saya apa on kan sudah ngaji sampai selesai maghrib. Senin Kemis. Ini off, gak telepon-teleponan, sopo gak tak reken wis. Setan gak tak reken. Mana rek wedok? Rahasia. Wis tak kon nyekel bojoku wis, tak pateni sebabe cekel-cekelen. Alhamdulillah. Bentungane bojoku lho sakniki pun waras belas, waras sehat. Ditakoni wong-wong, "Bu Kaji sampean kok sehat jan?" Iya ditungguk terus. Biyen dakdek jar ngomong ngoten. Nggih. Kula terus yo cerita, cek ana anu ning ya. Ana oleh-oleh. Nah, begitu di tengah perjalanan rusa ini dimakan, Nabi Isa dengan mukjizatnya dihidupkan ini, akhirnya apa? Demo Nabi Isa ini. Dudono keahliannya, dudono mukjizate. Akhirnya dibawa ke sungai, ditarik jalan. Di atas air jalan, ditanya, nang di roti si mau. Tetep gak ngaku, bukan saya yang makan, gak tahu saya. Lho karepe cek ngaku. Karepe cek ngaku didodono, demone Nabi Isa cero. Aku demonstrasi sing koyo ngene awakmu cek ngaku, tetep gak ngaku. Akhirnya diajak ke hutan. Begitu di hutan akhirnya apa? Nabi Isa ini mengambil kerikil tiga. Kerikil tiga dibawa, begitu dipalkan di tangannya, disuruh melihat. Kerikil ini tiga, besar-besar kerikilnya. Anaknya watu kerikil itu. Keriing sikil, ya. Kerikil, keriing sikil. Kerituk, keriing aduh, kata terus no. Gawani kula, gawani. Nggih. Kerikil dengan izin Allah akhirnya menjadi emas. Nah, begitu menjadi emas, akhirnya apa? Nabi Isa bilang, kamu satu, saya satu, yang satunya ini nanti kita bagi lagi. Akhirnya apa? Nabi Isa keluar. Begitu keluar Nabi Isa ini bilang, sudah, karena pembohong, gak sesuai dengan komitmen, Nabi Isa setelah diberikan emas ini ditinggal keluar dari hutan. Nah, Emas 3 ini apa? Saya akan menjualnya. Berapa nanti saya kayanya? Akhirnya apa? Datang perampok. Kan ya. Minta bahwasanya kamu punya apa? Ada emas. Sini. Ada orang dua. Maunya diambil orang. Akhirnya dia berbicara, jangan diambil kesemuanya. Ayo dibagi aja ketiga-tiganya. Akhirnya apa, hadirin? Yang satu ini keluar ke pasar, disuruh orang dua perampok ini untuk membeli makanan. Nah, orang yang membeli makanan ini dalam benak pikirannya, ini nanti kalau dikuasai ketiga-tiganya saya masih kurang. Enaknya apa? Kita beli makan dikasih racun aja. Setelah beli makanan diisi racun, bawa ke hutan, dimakan berdua sampai bertiga. Begitu dimakan, apa hasilnya? Semua meninggal dunia. Inilah dunia. Kalau kita mencari apapun yang nama dunia, masih kita dalam pikiran kita masih kurang ngai. Inilah dunia. Makanya apa yang penting? Kebenaran ini adalah kebenaran dari Allah. Makanya kalau kita mencari kebenaran, ikuti jalannya Allah. Al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran ini datangnya dari Allah. Maka jangan ragu. Terus terang pada pagi hari ini kita memperingati Maulid hari lahir beliau baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Diniati nawaitunya ibadah. Nek nawaitune ibadah bakal ketemu. Nek nawaitu lan panjenengan takabur gak ketemu. Wong iku nek ikhlas ketemu, nek gak ikhlas gak ketemu. Cuma ikhlas iku iwu. Ikhlas iki teko ati, gak iso dibujuk lho, gak iso. Ngomong ikhlas aku, ikhlas. Ngomong apa? Ngomong tok. Wong aku tau yo dicoba yo mbuh ikhlas mbuh enggak yo gak ero aku. Ngaji kok ngresik gak disangoni aku. Ya, aku meneng ya nek ikhlas aku. Nggih wis pancene. Iku wis dipikir kabeh iku urusane Gusti Allah. Ikhlas lho. Nggih. Supire tak takoni, kan gak dititipi ya. Dititipi nopo? Ya wis meneng kula. Mlebu tol, waduh, kasok turu. Oh, panitia wong kurang ajar iki. Mboten nyinggung niki mboten, nek niki mumpun gak disangoni gak apa-apa wong kanca dhewe iki ya. Paling engko tak telepon mek ngono tok ae iki ya. Nggih. Nggih, niki temen ikhlas lho, kula ngomong ikhlas. Oh, ikhlas bareng teko nggone sampe metu tol jadi lho gasok turu lho. Ya apa? Akhire tekan omah. Nggih ngajine nuyu apa mun dalu. Sampai tarhim sik kasok turu. Nang omah turu lho mburi gak iso. Turu ngarep gumpul bojo tambah ongkep. Ya apa wis suwe oleh gumpul ya dadi rada ongkep. Nggih. Nggih. Bojo muring-muring. Apa? Eling arek ya kasok dulu karo iku kene. Karo mambengi ceritane kon iki ngene aku. Tak ceritani awakmu ya muring-muring lho ngene aku. Cuma kula ikhlas, ikhlas. Cuma belajar. Bo ikhlas mbok gak akhire entar game melok kula wis. Arep salatu wassalamu alaik. Ngen musala arep kula. Ya Imam al-Mujahidin. Melok wis badhe marketing subuh kula ngimami. Tengah-tengah surat ya. Nah, surat kula ndamel napa wirid utawa titik nek subuh niku guys surat waqiah biasa. Idza waqa'atil waqi'a laisa liwaqatiha kadhiba. Qabidatur rafi'ah. Reng ana mlebu motor. Waduh mosok iku mangrek ngene. Oke. Oh itu mlebu blek. Ora mari ngoten kok glodak. Kok krecek-krecek ngoten wah wudu rasane iki. Rasane nggih. Bareng mari salam, salam kula tinggal wong gak iku rasane kula ngoten. Lho masyaallah ngoten niku lah. Dadak marketan kula mlebu. Assalamualaikum, salam. Ngapunten lari-lari wae udah wis aja kakek ngomong delen ngene aku. Nggih wis. Mari dele sok turu, sih ikhlas napa mboten? Ikhlas. Mulane kula panjenengan ikhlas ini memang perlu belajar gitu, belajar. Mungkin mumpung Jumat, sampean nggawa dhuwit 100 karo 10.000. Sing kira-kira sampean lebokno kaleng 100 apa 10.000? Aku wani yakin iki 10.000. Gorong karuan sing 100. Kula tau ngetes kok, kula dhewe tau ngetes. Dik 100 kok 20, 100 20, 100. Akhire kula merem kula. Bismillahirrahmanirrahim, Bang Suro nek kena gak roh kula bareng. Lebokno kula merem ikhlas, pokoke wis ngene mari ngoten apa jenenge akalane. Wah tak celok sing katut 20, alhamdulillah. Sing katut 100 leder kok ki. Lah niki mulane lan panjenengan saya perlune ngaji niki kaya ngeten iki. Nggih, perlu ngaji. Karena apa? Terus terang, apapun yang pernah kita belanjakan kalau di jalan Allah itu adalah uang sampean sendiri. Jadi uang yang pernah kau belanjakan untuk kepentingan dan menegakkan agama Allah iku duit sampean dhewe. Lah duit sing sampean tinggal ana omah iku duit ahli waris. Tet, sampean mati sapa sing duwe? Anak. Iya nek anak itu tepak, nek gak tepak juga gendak nek karu-karuan leda sampean ya. Wong guru saiki sampean entekno ngono lho. Entekno, disumbangno. Lah apa sih? Wis salah, sumbangno. Diganti kali Gusti Allah. Yakin diganti. Yakin lho, yakin. Saya ini terus terang, saya pensiun. Kenapa? Sekarang saya pensiun sudah apa ya? Sekarang itu saya sudah menghadirkan orang-orang apa ngaji 2 minggu sekali, lebih dari 100 saya kasih makan. Padahal saya sudah pensiun. Dulu ndak. Waktu dinas, aduh. Apa kok gak biyen jare wong. Lho biyen gurung oleh iku enggak. Apa gak biyen? Ha iso, engko nek wis wayahe-wayahe. Kabeh ku enten waktune. Nek wis Allah Taala iku wis nata, oh iki umur sakmene leren arek iki, leren. Padha wong lanang masih mbowet kaya apa sen lulure, Bu. Kaya layangan iki lho. Falsafah layangan sampeyan lho. Layangan ku nek wis kadung mumbul, sampean lulur ngene, bolahe. Engko nek wis entek pedhot. Ya, bau pedik tak pedik. Pol notok nek wis pedhot entek. Mulih kliwis, kliwis, kliwis. Lah apa mulih entek? Aduh, pasar turi jare Jembar. Jembar pasar Gresik, Cak. Bojo kari jare sabar, sik sabar bojo dhisik ngono lho. Kendaan dhisik. Mulane inilah kita tentunya di dalam memperingati hari lahir beliau baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang beliau baginda dilahirkan. Sebelum dilahirkan ini semua tentunya sudah ada kabar. Sama, isyaratnya kan ada. Semua orang yang mau dilahirkan mesti ada syaratnya. Dalam syarat hamil kan gitu ya. Nah, ini di dalam dibak insya Allah sudah dibaca. Fahtazal arsu tarabau wastibusyarah wasdatal kursi haibatan wa waqara. Ini konco-konco Al-Banjari biasanya. Nek mahalul qiyam kan gitu. Ini mengingatkan bahwasanya ada kabar gembira di ars ini bergoncang. Ars ini bergoncang karena apa? Mau kedatangan beliau baginda mau dilahirkan. Fahtazal arsu tarabau wastibusyarah. Ada kabar gembira. Kabar gembira apa? Beliau baginda Rasul Muhammad mau dilahirkan. Fasdadal kursi haibatan wa waqara. Kursinya Allah ini, Masya Allah, hadirin, kalau kita melihat bahwasanya karena Nabi ini memang orang yang tidak pernah melakukan kesalahan sama sekali, bahkan dijuluki dengan maksum. Kalau kita melakukan kesalahan, insya Allah, nah ini akan dijaga oleh Allah. Kalau kita mau melakukan kesalahan, ya iku mang sing tak bahas mang wa may ya'su an dzikrir rahman, sapa sing mingut kok kasih sayang Allah, nuqayyid lahu syaitanan, maka Allah akan memasang syaitan menjadi teman akrabnya. Oleh karena itu Kita terus terang, lebih-lebih Bapak dan Ibu sekalian para ASN. Nah, ini dalam menjalankan tugas apapun ini pertama di samping tanggung jawab, nawaitukan ibadah. Kalau dinawaitukan ibadah, insya Allah nanti kita di dalam melakukan pekerjaan ini senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apapun pekerjaan, kalau nawaitunya ibadah itu enak. Dan kehidupan kita ini kalau sudah mencontoh baginda Rasulullah Muhammad SAW, kehidupan kita seperti beliau baginda. Wayahe turu, ndonga turu. Tangi turu ya ndonga tangi turu, mlebu nang gone WC niku ana dongane. Kate mangan ya ana dongane. Bojo muring-muring aku ngomong niku napa? Ndonga mangan kula. Kula nate bengi-bengi dipetututi. Tok tok, Assalamualaikum. Am. Bar kula ngoten kula ndonga, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Lha iku donga mangan iya. Aku kate mangan kono ngoten. Jenengan ditepakno ngono cuk sampean ngoten kene ana bojo sampean Allahumma barik lana apa kate ngantem awakmu. Cuk. Nah, ini karena apa kehidupan kita sesekali memang Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ini sudah mengatur kita berproses, urip ini berproses. Loh, Kanjeng Nabi lo lahir dalam keadaan apa? Yatim, tidak punya bapak dilahirkan. Tinggal ibunya. Masih kanak-kanak ditinggal lagi oleh ibunya. Muhammad bin Abdullah bin siapa? Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qushay bin wis padha karone ya bin ketemune Ismail ibni Ibrahim alaihi salam. Ini beliau baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kalau kita berbicara dengan Nabi Ibrahim alaihi salam, tentunya maka Ka'baitullah pada waktu Nabi dilahirkan ini maunya akan dirobohkan oleh Raja Abraha. Namun diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang kalau sudah dijaga oleh Allah, musola ini terus terang tempat sholat, maknanya musola, tempat sholat dijaga oleh Allah. Makanya nek sampean turu ana nggone jero musala aja, ana nggone musala, ana nggone njaba apa, karena pernah disolati. Ini berkah ini. Berkane jaluk-jaluk nang nggone wis masyaallah kula mengansa ngapunten ki. Nek wis urip ana nggone musala, ana nggone masjid, eling mbuh ilinge niku. Eling mati, eling gak. Wong nek wis eling mati slamet, nek gak eling mati blas waduh gak karu-karuan. Padha kalau lampu padam. Lampu nek wis mati cerewet, aduh iku jane sampean wis mati. Lah nek amal sampean kelamun ngaji tidak pernah dilakukan di dunia, enggak ada yang membela. Oleh karena itu dengan pembelaan kita semua, insya Allah, makanya tadi saya katakan bahwasanya apa yang pernah kita korbankan demi untuk agama Allah, ini adalah aset kita. Ajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum wa dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lain ayat, orang yang beriman ini sampai ditawari oleh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijarah. Wahai sekalian orang yang beriman, apakah kalian mau saya pertunjukkan bahwasanya perdagangan yang bisa menyelamatkan kepada kalian? Hal adullukum ala tijarah. Maukah kalian saya tunjukkan perdagangan yang bisa menyelamatkan? Min azabin alim. Jadi dari azab yang pedih, siksa sing pedih. Siksa itu nanti di akhirat. Kata ono kene kok sampean ngomong aku disiksa, iku berarti persekot. Aku disiksa bae karo Gusti Allah. Lamar nyambut gawe lho sik gak diterima. Ndak. Allah ini adil. Makanya sampai diberi tawaran oleh Allah, ditawarkan, mau nggak kalian saya tunjukkan perdagangan yang bisa menyelamatkan. Hal adullukum ala tijarah. Pertama, tu'minuna billahi wa rasulih. Kita percaya bahwasanya Allah dan Rasulnya. Nah, percaya nanggone Gusti Allah, jangan sekali-kali kita menyekutukannya. Apa maneh saiki sampean ngomong, oh aku iki nok kene krana iko gak oleh. Kabeh iku kekuasaane Gusti Allah. Apik Kanjeng Nabi lho ngomong, Masyirkul asghar ya Rasulullah. Apa sih syirik sing terkecil iku? Riya. Riya iku apa ya? Kita berbuat apapun tidak dengan diniati dari kita. Pamer. Iki termasuk syirik. Syirik yang terkecil. Masyirkul asghar ar-riya. Karena orang yang riya ini nantinya akan ditunjukkan nanti di akhirat. Iki loh biyen awakmu sing nglakoni, tapi duduk karena Allah, tetap disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu apapun yang terjadi di dalam kehidupan, dalam ngaso, di dalam melakukan satu ibadah, nawa itu ibadah. Masih karo bojo nawa itu ibadah, karo wong tuwa apa maneh. Tidak berbicara orang tua. Ridho bi ridhol walidain. Jadi kita semua ini nek wis wong tua iku ridho, Allah ridho. Nek wong tua sampean gak ridho ya apa ae tetep kali ridho Gusti Allah. Beda kali Pak Ridho nih, Pak Ridho Prasetyo, tetep ridho. Ya apa ya tetep Pak Ridho Prasetyo. Oke. Nah napa niki dengan anu ya, Pak Camat kula enten mriku sekcam pundi? Sedati. Kali ning Muntadira niki. Nggih. Iki kali kula. Ayo gak mlebu yuk. Ayo ya senengane. Yen tapi mbok saiki karo aku. Nah, itu ibadah. Lho nggih. Wis ta. Ya ditebus ae lah. Kabeh njaluk nang ngene Gusti Allah. Mesti wong jenenge tobat. Ana wong 99 dipateni nang ngene kiai karepe tobat tambah jarene kiai napa. Yai kula niki wis mateni wong 99. Kinten-kinten tobat kula niki saged diterima napa mboten? Jare kiai ini. Oh ya gak iso pateni pisan tarayat wis pas 100 wis. Akhirnya napa? Datang lagi ke kiai bahwasanya oh apa dosa apa sih? Dosa sak gunung Allah tetep memberikan satu ampunan. Saking sampean pindah, aja ana nggone desa kono, hijrah. Mulane sampean wis ngomong hijrah kudu hijrah temen. Kula niki hijrah temenan wis. Biyen celonoan sakniki sarungan wis. Oh wis ngalor ngidul sarungan enak ongkep dikebutno ngene wis. Nggih, ngalor ngidul sarungan badulane wong gendeng bakak gendeng wis. Nggih. Sampai kula niki teng mall nyacak sarungan. Jare bojo kula, enak ngene Mas gak ngelirik blas. Iya, ndelok konthok mblenek. Inilah. Nek wis hijrah temenan. Jadi hijrah sekarang. Wis biyen gak jilbaban, saiki jilbaban. Oh, jilbaban tok manis deh akhire. Ukur manis iso ledeh kok akhire. Ini lembut akhirnya ya. Iya, makane dalam kesempatan ini kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga saja kita ini senantiasa dibuka oleh Allah dan mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Hidayah ini adalah merupakan satu petunjuk dan maunah, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kehidupan kita ini bisa bahagia di dunia ataupun di akhirat kelak. Ya. Mungkin itu yang bisa sampaikan. Semoga saja niat kita senantiasa diniati dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pun itu aja yang saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf menawa ana salah kekurangan apa sing tak omong kula menungso biasa Kifli mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiullah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Jilani khususan la arwah abaina ummahatina wa jaddatina. Bismillahirrahmanirrahim. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allahumma rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbi hab li minas shalihin. Rabbi hab li minas shalihin. Rabbi hab li minas shalihin. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.